Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah balik ini maneh. Sih. Otok-otok unine tekek. Puhung garing ngarane gaplek. Sandal kayu arane teklek, wong ayu metu bengi arane betamlek. Ojo mangkelan iku cuma guyonan. Wis ya ngono ae ya. Wis. Ayo padha diuri-uri supaya ludruk tetep lestari. Pinara ingkang skeca mirsani karya baru Mojokerto. Sing wira swasta, ana sing pegawe negeri, ana sing dodol bakso, ana sing dagang sapi. Nyambut gawe apa ae, aku ya wis ngalami. Senajan dodol bakso, ya wis tak lakoni. Budal kuawan mulai ku sampai bengi, mangkok tak dodok sampai pecah.
dukane suwe-suwe aku oleh panggonane strategis ide sekolahan baksoku tak dol murah sak mangkok 3.000-an bareng oleh setahun aku tekor dodol karangan bareng baksoku laris akeh saingan tapi gak opo-opo padha-padha golek pangan baksoku tak gawe gede pentole sak gegeman jabone tak teplok kanji jerone tak isi plembungan nyambut gawe napa mawon monggo dilakoni sing penting ana hasile lan halal niku penting insyaallah nyambut gawe niku nek jujur ikhlas didasari ibadah barokah hasile contone warga mriki niku suda niku tenggen kula Tulangan Sidoarjo dulur-dulur mriki sadean sego goreng mie goreng krengsengan kaya Cak Noh niku langganan kula teng Tulangan Cak Noh niku wah pun laris hasilnya nggih barokah anake lemu-lemau asline nggih mriki suda terus sing ngoten nggih disyukuri wong jenenge nyambut gawe lah sing penting wong niku enjoy mawon wis gak usah mikir-mikir sing penting hiburan niku penting wong kakean pikiran gampang kena penyakit niku 15% dari turunan 10% dari pola makan 75% niku ndugi pikiran mulane pun kakean pikiran supaya mboten kena penyakit contone mawon wong gendeng nih lho apa alhamdulillah oke tak kayak lagu India ya enak pun mantun di selamati desone kula dongaaken warga Talun Suda mriki gunungan awake sehat kabeh sehat walafiat sak perangkate kabeh sak wargane rezekine tambah kathah hasil bumine tambah melimpah ruah pun kakean pikiran sing penting enjoy hiburan up Cak ayo tak kei lagu teko luar negeri mirime dewa metewa miremi tere mi tere jatuh ceko buka warunge Mbak Susi sing ayu wonge matur nuwun Mbak bon lagunya sobung bon bengi wes wayahe esuk jagone kloro rame suarane bakti kemroso aduh senenge sedulur tani bebarengan padha nandur pari srengenge nyuwun
ulon parane manu ing oceh ana wit-witan pating jemu wit seneng atine katon asri donya saisine jos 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 matur nuwun lapo ki Agus bola-balik kok durung mek situk sirek. Saking cintae karo penong. Saking cintae karo penong. Masih cinta ya cinta rek piro iku. Wis iku ae. Disyukuri. Lain sakartum lajinan aku malah sakartum inna ada bila sadidah. Ya matur suwun Gus awak dhewe iki rezekine ya sakmene iki. Ngene iki umpamane. Ya, umpamane iki. Ya. Kon mlaku. Naku. Saono dhisik. Disak mlebu bleng. Nduk dalane ana dhuwit 200.000. Lho, iku ya rezeki Gus ya tak joko Gus. Kok jopo? Ya iya. Gak kok amalno. Lho, wong rezeki iku termasuk rezeki iku Gus. Lho, wong rezeki aku ya gak nyolong ya gak merampok rezeki. Iya, tapi kok nemu dhuwit 200.000. Gak kok amalno iki dosa kon. Lah apa dosane aku nyolong-nyolong ngono ya dosa. Saumome masih awakmu dhewe lho. Apa? Ya teko nggone tulangan nang nggone desa talun. Dalan ngono ki. Nang nggone dalan. Terus ana dhuwit 300. Terus apa? Kon joko. Ya gak. Lho, rezeki Gus. Gak jopo. Lah apa kok gak kok joko? Lah wis kok jopo ngono lho. Lah aku jopo apa? Iya ya wan. Ngene. Bojomu iku aja isini-sini ya. Lho, apa bojoku Gus? Ana pasar. Ana pasar. Ketemu aku. Kepethuk ya bener Gus. Akeh wong. Ya akeh wong. Lah kok iso lho aku dikongkon ngutangi. Bojomu iku gak tau kutangan ta? Lho. Sik bareno ngomongmu dhisik Gus, genah-genah ae. Awakmu nang pasar. Ketemu bojomu. Kepethuk bojoku. Lah kok aku dikongkon ngutangi. Bojomu iku gak sok gawe kutang dhewe ta? Maksude gak ngono, Gus. Apa? Kon ngutangi dhuwit iku lho. Ah, wong gak ana dhuwite kok ngon ngutangi. Ngene, Gus. Mulane nek mlaku kok ndul. Iya, kaya plembungan ya. Kok ni apa ana apa? Ngene Gus, awak dhewe ku yo mel sumpek, Gus. Lapo? Awak dhewe ku nyambut gawe, suwe nyambut gawe ngono ku yo repot, Gus. Apa sih nyambut gawe oleh penggawean apa? Lho, penggawe aku iku momong arek cilik-cilik lho, Gus. Oh. Iya, momong arek cilik-cilik sing dadi babi lho, Gus. Babi Ngramut arek cilik. Iku jenenge baby sister. Dudu baby, tulisane babi. Iku jenenge baby sister. Lah kon pengalaman ta gak? Aku suwe ngene gak pengalaman temen, Gus. Aku eling-eling butuh penggawean yo tak cakep ae, Gus. Ya ngono. Ngono lho, gak apa-apa sing penting hasil ngono, Gus. Lah supaya kon iku iso ya latihan, Kri. Latihan. Iku di-training dhisik. Di-training dhisik. Sik, umpamane saiki awakmu tak dadekno bayine. Kon sing rambut. Aku sing rambut. Oh iya. Ndi? Oleh pekerjaan gak pengalaman. Ya sora kon, Kri. Ngeramut bayi ku angel. Aku gak pengalaman sing pengalaman niku awakmu, Gus. Makane awak dhewe. Mulane kudu latihan. Makane kudu nek latihan yo gak endos. Mamulo ta mamulo aku lak jalur awakmu, Gus. Terus iki gawe apa? Yo awakmu bayine, Gus. Bayine awakmu. Wis yo bayine lho. Iya, sik tak jamput iki. Lah ya aku cek pengalaman. Mulane latihan. Ono jadekmu metahe. Yo ngene. Aku bayine. Dorong. Dorong ah. Dorong. Apa rek? Ono kanca gak ditolong, gak dikai pengalaman, gak dikai kebiasaan.
ngene iki kan ya soro. Ya muga-muga ae mukri kon iso terlaksana dadi babysitter. Kamu iso nulungi contoh berarti aku iso nulungi. Ngono. Kan dadi apa? Aku dadi mbokne. Sing rambut, Gus. Masalah dastere sapa iku, Kri? Dastere bojoku. Pirang bulan gak dikumbah iku. Lho, pirang-pirang wulan aku nek, Gus. Kon niku dadi Batman kaya apa? Wong gawe daster bojomu ning gawe daster kaya apa? Sik. Ngene lho. Kenapa, Gus? Ah. Iki lebokno. Lah ya drebono. Wale kok dadine. Kok wali. Oh, ngene lho. Ya apa rek mukri? Ah, ngono. Gus ngene, Gus. Iya. Ngene, Gus lho. Ya. Iya, Kri. Aku bayine. Kan bayine, Gus. Kon sing rambut. Babysitternya. Ya aku dadi babysitter. Sitter baby sister. Ya baby pokoknya ana babyne, Gus. Kok kerep bae. Aku lho sing dorong, aku lho sing gopo nangis. Oh, ini bayi turu ah. Iya turu. Bayine turu tinggal umbah-umbah. Tinggal umbah. Apa? Bau-bau. Umbah-umbah. Ya ya umbah-umbah. Lah umbah-umbah. Anak turu. Rasa aku mang wis tak salini popok lho Rek. Lapo Kri? Lapo? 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 Kono tikus tontongi Gus. Tikus tontong sing medhune Gus. Lah, ilmu. Iya. Iku man tikus ah Gus. Wong arek cilik kok kaya tikus iki lho. Duwe tikus iki lho. Wis aku. Ya lah Nek. Nangis mangke jalu. Nyam nyam nyam. Nyam nyam nyam. Iya nek mangan yo tak dulang le kok becik. Iya. Iya aja nangis. Nek nangis tak yo engko gak kepangan. Kamu lho kok gopo nangis iku. Ya iya. Kok ae dhisik. Kok iso batuk dhewe jancuk. Yo iya kelek e, Gus. Sepurane. Goblok. Oh didulangno ah. Masa dilek dhewe lho. Yo tak dulang Gus. Ana bayi sampe meso iku. Kasih kok misuan sih Gus. Nek bayi cilik ngono iku lek gak daya dimamahno rek dimamahno. Ya arek cilik wong aku wis daplok adakno. Lah kono wong-wong biyen cilik dimamahno. Wis kon bayine. Tak kei contoh. Gak ana bayi ngene iku. Gak ana bayi ngene coplok. Lah apa gak ono bayi ngene Ya Gus? gak ana bayi pakaian ngene iku gendeng. Gak oleh ha. Ya gak oleh. Sarungmu kok pancen lho. Wis kene. Coplok. Apa dicoplok Gus? Ya. Bayi ku gak ana ngene goblok. Gus kon kok nemenmu Gus. Kaosan kotang Gus adem Gus. Ya gak ana bayi kaosan kotang. Kene coplok.
sangka cinemene Gus bon-bone Gus meneh jagane Bang Mekar lho Gus. Meneh wis wayahe Gus name Minggu jagane Senin gak apa-apa. Ana bayi. Ayo kono, logo. Bagi kok lho ngene iki bayi. Iki bayi goblok. Oh bayi. Aja ketek kok Gus. Waduh. Ini. Ono ekon iku Gus. Iya jam. Wis. Wani mengke bayine rokokan. Bayi tabung. Papa bone mikir kok ya rokokan. Lah iya kapan maneh, gak apa-apa. Bayine tabung rokokan. Rek, ana anak sida gelek kaya ngono. Lah ngono, Pak. Ono gak munggal apa. Ya ngene iki buat meneh Mekar Senenan iki. Arek-arek. Ngene iki bocite, ngene ya wong wedok iki kobreng ngelek kayaku. Ini ya dikut Bayi rokokan. Tungan ana bayi rokokan iku. Kaya wong perening. Ini. Gus, kok kaya wong randekan pasar Unumang Gus. Kaya nggo pasar randekan ning malah tak beli gak gelem mingkri Gus tibae kaya kon. Tenan turu rokok niku bayi kenceng mesake. Wong dorong apa-apa kok nangis. Turu. Bayine kebelet nangis, Gus. Turu mari ngono kok nglelir nangis. Oh, nangis. Oh alah. Abot-abote aku ing rambut bayi. Ngene iki umbah-umbah kaya ngene iki penggawean akeh. Namun mulai aku umpamane gak anak dhewe yo ngono. Saking aku iki diwarai pemerintahmu. Gus aku ganti blangkem mencocotku Gus. Nangis. Meneh. Iki lak Nangis. Masalah dong watok. Wong mangya wis digateni lho. Balik-balik. Yang kok cakep. Ya. Ini. Jamput diuyung-uyui.
tanggung wong kek kami. Iku cek gak berengen wong dalani. Ngombe kami nih kae. Gus, poweri sih Gus. Wong iki mang banyu kora-koraan. Masa poweri ya Gus. Kowe banyune nang turu. Oh, mangan ah. Tak koso. Mangane kok koyo ngono. Wong kene kok cuma. Salah. Gus. Kon dulang kok tuwebokno padane. Aku gak pengalaman, Kri. Ono ku matamu kuno ah. Wong metu ganteng-ganteng diteplok gedang. Cek padha. Kon ganteng to enak ngene padha jombrote. Kon gutak ganteng to kancane delok ndukur kok jombrot kabeh. Loh, Ya, terus raiku saiki sapa? Tuwek-tuwek dulinan wong wis tuwek mbok yo nyebut. Delok nyebut to kaya Rupane koyo ngono dadi koyo ngene iki lho. Tuwek-tuwek, Mas aku biyen ya tau Masalah nyore rek weton ndi kene dadi banci wis suwe ya, Gus. Weton sama ya. Kok belum? Mas? Di, Lah apa? ono jong ilokno wong-wong tuwek lho, Ji. Lho kan jadi tuwek ngono lho. Kon rumasane nom. Yo enom sih aku. Kenan kon dadi wong nom. Lho iya lah wong gandeng Saiki aku. contone kaya buah. Apa? Sawo iku nek nom ya apa rasane? Sepet. Lah nek tuwek Ya legi sih. gedang iki mang. Lah pokoke cemring-cemring mbak aku. Gedang iki mang nek sik nom Ya sepet. cepet. Nek tuwek diimbu mateng. Ya legi sih. Lah iya tuwek iku enak goblok. Kandro, gedang iku mang jare iku mungkin. Heeh. Lah nek anu lah sepet tak? Ya sepet nek enom. Lho, nek tuwek delon. Kaya ngene. Nek kuwi bosok. Iki mangji. Heeh. Latihan iki oleh penggawean Oleh dadi penggawean. babysitter gak pengalaman. Ya, sebenarnya Mulane iki tinggal mang tolong. latihan dadi ngeramut bayi. Gak tau Masalah. ketemu Jonet. Ya gak tahu sih lah Beb, record di WA ta ya apa? Wingi we aku. Iya. Kaya apa Gus? Gak wani metu dhek iku. Lah kok iso gawani metu? Bojone kan overthinking. Oh, posesif. Posesif, overthinking. Heeh, overthinking. Cemburune luar biasa. Apa sing biyen-biyen dudal-udal. Yo. Oke. Sakno jonet. Gak respect karo wong lanang. Gak menghargai Gak menghargai. Padahal swarga iku terletak nggone wong lanang. Wong lanang. Ini. Heeh. Ayo nang omahe Markasim. Markasim. Lah omahe depan. Iya. Depan. Ayo tadi delok teko omahe Markasim. Oh, ngono. Ngono. Heeh. Iki arek iki gak wani metu perkara apa. Oh. Mas yo iki wis tau digawe ya. Permintaan. Teko panitia. Heeh, iso gak iso ayo dilaksanakno. Heeh. Ya. Nek kaya nang markasi, Mas. Dagelan iki ceritane Permintaan. Iya. Oke? Heeh. Gak kena gagugu, gadot. Ayo budal.
wong rumah tangga. Ngene iki mang tangi esuk. Wis budal. Pamite tuku rokok. Nganti ya mene gak mole-mole munggah ngono tuku rokok nandi. Lah ya jengkel sih aku ndelok Jonet. Aku ndelok Jonet jengkel-jengkel tak tinggal ndoleh dudo-dudo talun sudo. Temen. Uang kok gak nyabani omah. Penggaweane keluyuran. Ditenono kon ya katik nek mule, Mbok. Temen. Tak ucas kon. Aroma ya. Gaya. Tuku rokok eceran ae di pamer-pamerno wong talun sudo. Tekan diae. Teko randu. Apa kan randu? Golek apa? Golek apa? Biasa golek-golek ya ana ya tak jupuk. Bareng wong wedon iku ditinggal wong lanang gak nyocot ta. Masa wong lanang gak omah nyocot, omah nyocot lambemu lho gak dombe lakone. Oleh nyocot, ancene kan gak sabo omah. Bojone dikonco tak tunggu kenal pot apa kon. Tekan dia burung Jawa. Kandhane teko randu, Mang lak panitia tuku rokok sih. Rokok tutup Madura. Mari ngono makan nang randu. Makan randu ngono rokok sedot ae. Lah lha apa? Wong arek-arek kan rokok bae. Rokok sedot pisan. Kok kepengin nyedot iki sedot. Gak kudu. Gak kudu apane wingi kok sedot. Ngomong gak disedot. Kono yo ngomong ngono lho kan iki lho. Aku sama kentek rokok. Lagi dadi bojomu ki arek ya kerso. Dina goreng-goreng. Gua mah goreng-goreng, jopo goreng-goreng aku sama suka karo rokok. Nek ngomong ambek wong wedok aja mbuyang guyu, Cak. Aku matamu ngono. Ngono wong nangis seseken jare guyu. Wong wedok rek mbek wong lanang ya mbok diajeni. Mangan samangan ya ngono. Alah rek, sego putih prasaku paunel ngono tak takon jare ya apa sih kok punel iya tak campur semen jare. Oh sego dicampur semen matane kuwi. Wong wedok gak olah aku niku. Wong mbelane wis nemen-nemen. Aku nek kok kene ngene aku malah ngerso aku. Malah eling ayah aku. Nangis apa? Nangis awakmu wong aku mulai kanca K14. Ngelokno wong wedok gak hebat. Aku dadi wong wedok kurang apa, Cak? Ya kurang akeh kerajan ngono. Riko njaluk esuk, tak ler esuk. Riko njaluk mari bedhug, ya tak lerno. Mari ngono mari sembayang magrib ya tak ler, Cak. Ya mulane kok nek mari isa dieker-eker pitik. Oh barang ngono kok diler-ler bakal ler gue ebong. Bakal ler gue lapangan aku gak getun. Nek garing tak kukupe tak selepeni. Anggitmu bapak mbok selepno. Ya wong ngono kok diler-ler gue ebong. Ya nek ketemu aku nek ketemu Apollo. Ya bala. Ora ibu. Ya bala cek dence Pak Polo. Oh, ngawur kono. Apollo dikeneki ngono. Aku masih dadi wong wedok, Cak. Iya. Kepingin ditunggoki wong lanang ndok omah. Ya apa aku ndolek solusi.
Ya siapa? Solusi nang kancaku sing duwe apotik tak takoni. Yu, jamu apa yu? Wong lanang cek ibu tak rasa ndek omah jamu sari rapet. Esuk ngombe 8 bungkus. Mari sembayang beduk ngombe 8 bungkus. Mari sembayang isa ngombe maneh 8 bungkus. Jumlahe piro rek? 4 liter. Ngombe kabeh. Iya. Goblokan. Ya kerapet kan goblok. Goblok kabeh mek kerapet tenang. Salah maneh. Ya salah tau ngomong kamu salah ngono kok. Wong wis berusaha cek salah. Wingi Riko tinggal Roa. Apa? Siraku ngelu. Ngelu ya golek apa? Gak ono sing kena dikongkon. Komponane Pak Polo. Gak gelem. Aku budal dhewe cak nang toko Madura. Ya iya ya budal. Golek obat sirah ngelu. Obat apa? Ya obat pelikita. Apa? Pelikita. Ala apa kada diguyu iku? Lambemu kliru. Iku ngono dudu pelingi. Kliru apane? Jenenge iku pel kita kocluk. Alah rek, wong ya kacemek titik. Pel kita mbek pelikita disalahno. Ya kok iki balong panggil Surabaya goblok. Koncone Polo ndak sing ngelu ngkon anake. Nah, bapak ndak sing ngelu nang Madura. Bapak tuh kono pelingi. Wis ora geger. Geger bendina sukan kanca. Kuwi budal nang pasar. Iya, mang wis diwarai Pak Lurah, dikongkon gawe ambeng sedekah bumi. Lah iya. Lah nek aku mbok kongkon nang pasar yang di duwike lah. Kok balak-balik ya wong lanang tok ae. Lah katene kewajibane wong lanang, Cak. Belanjane wong wedok, Cak. Rene duwike. Ojo kaya-kaya. Cak, gawe ambeng iku blonjo akeh. Lah kok aku mbok kei dhuwit 20.000 lho cukup gawe apa iki? Duwe 20.000 iki sanole akeh. Awakune tuku duwe kene sing dodol. Ya, duwe mari ngono. ditampani truk tangan tengen. Ya. Lah terus tangan kiwa operasi nggawa tas labuk sih suwe. Sing tak takoni. Wong lanang nguruki wong wedok ngono bener ta salah? Ya sajane salah. Lah wong salah kok mbok ora wong wedok. Nguruki ngono iku ya gak apik. Seneng kan nek bojomu mek bubui. Seneng aku nek kan terapi mana kok nguri aku niku. Kon iku wong dilokno wong wedok. Tambah koyo ngono. Coba ngomong keramik mengko. Rungokno ya, Cak. Duwe 20.000 iki ya. Ya. Tukokno bandeng 10 kilo. Lah. Terus tukokno gula 5 kilo. Lah. Berase lo. Yo gak cukup lah, Cak. Ya cukup-cukupno. Ya wis gak apa-apa, kok aku tak utang nang bojone Pak Polo ya. Aku kate utang bojone Pak Lurah isin wingi wis ndek utang. Kok iku utangan ae. Lah yo apa gak cukup blonjo teko PN iki. Ya wis sekarepku. Rungokno apa? Apa? Wong wedok iku, Cak, ya. Masih yo gak dibelanjani, Cak. Sayang-sayangan ngene wong wedok wis bahagia. Wis gak tau belanjani, wong wedok ditinggali terus, wong wedok dicelatoni. Nelongso, Cak. Aja ngomong sayang dilokno wong goblok. Apa? Kok iki nyontoni wong kok niku. Lho apa sayang akeh kok njaluk sayang kakekmu ngono ta? Lho, lah wong bojone, Cak. Iki bojone kok ae nang sembayang sopo goblok. Le alah. Jonet gak wani. Jonet nyaline kecil. Sakjane yo wani sapa nyomot kae. Gak wani Riko ngomong sayangen ngono. Yo sakjane yo. Gak wani ta? Yo Le alah Jonet gak wani nek Riko
ide asange. Gawani ta? Ya, tapi ya aja akeh-akeh tok iki. Hei, riko nek gawani panitia lho wani. Iya kan mau bareng ya keroyokan kene iki lho. Bapak centek TV-ne. Gawani. Wah. Jane kecil nek Erika ngomong sayangan langsung tak sayang. Ya aja akeh tok iki. Ayo ngomong sayangan saiki. Berpikir dulu. Ngomong tak gawani. Ngomong. Gawani. Ya ora tau ora. Sik, ngomong sayangan ngono lho. Ya tarek ora iki. Hei, ngomong sayangan. Iya sayangan nek kok kono. Mari disayang kaya wong setruk. Janet nyaline kecil. Seje Amerika. Lah Amerika ngomong sayangan, ya langsung tak sayang. Masih kok ngarepe wong. Satu kali, dua kali, oke. Wes, Sayangannya kayak sonor. wes. Wes ah, enak. Hah? Eh, di sawer dikongkon nyayang mana cari? Gak bahaya ta. Wes cak ya. Kayak tak sayang kayak sonor temen di sana. Cak, tak tinggal nang pasar ya. Iya. Mbok omahe ya. Iya. Cak. Olah rek, gopo disingitno. Mbok omahe aja nang ndi ya. Ya udah kayak cocok. Kok be aku gak kuat gawa susulan ndek perapatan ya. Iya. Ya. Ojo lali. Apa? Kok telepon ya? Telepon apa? HP. HP sing ndi? Goni sare bantal. Oh disita Bang Mekar ngono. Aku batute bojoku ya. Kok 3 bulan gak nyetel ya. Ya wes, tak tinggal pasar. Iya. Jengkel aku. Gak nyacat ayu, nek kata tak tinggal kowe eman. Gak eman apa-apane, eman bokonge. Bokonge temen yo yang mlaku sama rumono kaya sonor lho. Ana wong kok ora nang jadi terus. Cara tenten-tenten bendina doring-uring ae. Jengkel. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya perek pamanku Kenapa ini? Alhamdulillah. Nih, Nduk. Apa kabare man? Kon mau mari kudanan ta? Loh, lah kudanan gendi? Rambutmu kok naik. Lho kok nayang sih rambutku lho encene ngene sih, Man. Ngono, iya. Ya apa kabar sampean? Alhamdulillah sehat-sehat, Nduk. Sehat ta? Iya. Hokonge. Hei, sampean sehat lho kok ketok kuru. Kono tak pongor kono lho. Gak tau mrene ning kono gerang. Kuru sampean iki, Man. Kuru bendina selatu karo bebek. Bebek iku nyelok dua. Gak bae gak ngono. Lho alamane joli-jol nopo kono ke pasar. Sakitmu rasoan dijono. Lah nek nyelok dua. Oh, masih nyeladuan aku seneng kok. Seneng? Iya. Cinta? Ya cinta tok. Cinta apane? Hokonge. Lho. Lah bebek ndi lho? Nang pasar. Nang pasar. Iya. Lah gak sampean terno. Olah apa bendina nang pasar dhewe. Lojo. Loh, sampean kok tega sih? Gak apa-apa. Bebek dicolong nang pasar dhewe nek sampean gondo luwak. Heh, Nek bebek digondo luwak ya apa? luwahe gak kolu. Sampean niku. Suwe ya aku gak dolen Ya rene. 20 tahun, Nduk. Iya, Man. Iya. Kopi. Kan
Lu gak koper. Iya, Gawe make ta. Wake barapanku mah. Lu sing jahit. Jeje. Wah, nek kok sing jahit meneh minggu kok tak namamu tak jahitno. Kok jahitno apa sih? Jahit lapangan. Sampeyan niku yen iso ae. Oh, coba ora. Ya nang aja ngono. Oh, Kok gawe tenan ora. Kanjeng paman. Iyalah paman. Aku mang man yo, katene rene ku mah mampir nang pasar. Aku nukone sampean oleh-oleh. Ojo kakek ora urang. Jenenge ponakan. Suwe gak dolen rene. Masih kanggo apa dolen rene tok ae pamane ayam. Kakene tak tukokno buah senengan sampean ae ku mang. Iya, kok. Cipluan. Cipluan. Iya, pamane biasa murah ta. Ono, Mas. Ojo cipluan. Marang ngono tak tukokno maneh. Anggur Jawa. Ya apa? Keres. Keres iya cari paman turune manuk gendilang. Ono, Mas. Wis gak usah oleh-oleh. Akhire aku gak ngono apa-apa. Apa sing penting pokoke kok dile-dile. Ngono ya. Tak apa ya. Pak. Sing penting aku ngetok sampean. Iya, jalan ponakan. Iya, Men. Apa? Iki lho gak ono ngombe ta apa kon? Apa? Ya ngombe ra. Oh, ya nang warung. Lho, kok nane dolen rene iki kok ngantuk ngombe nang warung. Kok cik medhite rek jonek. Ya ampun iku gak tau mrene mas begitu menggerak. Lah sampeyan dikene ngombe talaman ponakane sing ayu iki. Oh, jalan ngombe. Ya iya. Iya tak gawe tak kopi ya. Kopi. Iya. Emak pahit. Oh, teh. Emak sepet. Oh, teh sebenarnya susu. Susu. Iya. Lho kaya enak nek Ya gak kaya nek susu ya enak. Apa maneh susu gembandul ngene. Iya, gak enak susu wis Mas. Iya. Iya wes. Yalah, paman garis itu masih melakukan penceng ngono. Tak iku. Ana tunggale paman garis. Ngomong apa lu? Apa sih, Man? Kan ngomong lagune penceng. Enggak. Sing penting bosok penceng ya. Lah apa? Sing penting kang dong. Iya jadi. Jonet ngono guyonan, setengah gendeng yang ngono iku. Dadine yang ngono. Apa sebenarnya sih, Man? Gendang-gendang. Enggak, wong pamanku jonet ganteng kok. Kok gandeng tok wong itu ngene iki kepethuk wong ayu mekrok iki. Kowe nang kana susu. Loh, Man. Sampe selik sih senenganku. Oh iya susu coklat. Ah, pinter. Coklat senenganku. Iya. Iya. Loh, Man. Sik gaek nasi nganget ae. Ya iya barang nek godho banyu gak kok ceret. Lah ya apa? Ya sumuri tak geneni. Loh. Kok nek umek kok tak teglungno. Loh, ya apa ikhlas ta sampean aku jegur Ya sumur. gak ya kok ceret. Ora ngono sih. Oh, wong kecemes ae. Ya gak ngono, sampean ku bela. Loh, iya Man. Ojo lali dikei gula. Gak tak kene mes. Loh. Enak kon mari ngombe susu mongkon. Wah, jane ono ae wong iki. Man. Iki lho apa digawa? Man. Iya. Paman donet. Madem ngombe susu anget. Dikekno paman jonet. Golek susu kok kaleng gak ono. Terus? Wedhus meteng tak pelenet. Lho, ya apa sih? Gak metu susune metu anake. Walah rek paman. Gopo kabeh. Tukono gek toko. Iya. Anteni yo. Aja suwe-suwe. Iyalah. Paman kari sitok modele koyo ngono iku. Suwe gak dolen rene. Man? Paman? Loh. Paman ini kok hilang? Waduh, nek gak ditutut iki gak dadi-dadi susuku.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aku iki muka bengkesan. Wong isine la iya kotak. Dari perkara. Kampung wedok nyelat wae dapat tinggal koyo ngene iki matane kuwi. Saya tolong sampean jawabno, Bu. Wes bingung iki ora. Gak ngurus. Aduh iki bahaya iki. Sayang. Kamu kok gak disosal, Sen? Keturun. Ya kan wis dipeseni bolak-balik kok iso. Keturun aku kok. Aku mau lo ndolek minyak goreng lo gak ono mumet-mumet. Dalan ngondi? Aku teko pasar Dawan. Dana. Gak ono. Budal ngulon. Nanti. Nang Jakarta. Loh, Enak wis. berani Kono Sen. nggone. Tuku minyak itu ke Jakarta. Nang Jakarta karo nang Kalimantan. Terus bapak mas ya, Iya. gak tuku minyak goreng kok iwake dipanggang ae ya. Iya, panggang ae. Iya. Apa? Anak bungkusnya apa iki? Bungkusnya kacang. Ya enak. Ya, iya, tak Nanti apa. kacangnya. Kacangnya tak pangan. Lah kulite nanti kulite. Tak pangan pisan. Lah, Kan cek gak nyapu-nyapu. Rek, masa koyo wedhus mangan kacang sak kulit-kulite. Gak kerusuhi ngono. Ra. Oh ngono ta. Iya. Lah lah apa kok ana susu ndek kene? Engko. Kan alergi susu sih. Iya. Lah apa kok ana susu ndek kene? Karo. Jawaben sing jujur. Karo kok. Karo apa? Karo. Wong kok sing mbok omong kok gak ero. Kan sing mbok omong kok gak ero nek ana susu. Iya, iku. Kan iki alergi susu. Iya, tukang yo karo terus ana susu ae kok. Berarti kan mari nglebokno wong wedok. Wis sapa sing lebet dilebokno dhewe? Aja pakai bujuki. Iya. Terus sampe sapa kok? Wong wedok nek gak terima gak marah men omah. Iya, iki dilebokno dhewe kok. Kon wong lanang ditinggal nang pasar dilu ae wis kelakamu kaya ngono. Kalau baru. Lah ketara. Wis ana bukti nek kon mari nglebokno wong wedok nek Iya, dilebokno dhewe kok. iki. Aduh, Wes, ah. aduh kedasan. Bukti nyata kon nek mari nglebokno wong wedok. Wong lanang kurang ajar, dicelathu wong wedok dadak mlayu. Wis narene kan. Gawani aku nang wong wedok, Reng. Mrene. Jawaban sing jujur, mari ana sapa? Aja kate mukir. Ono arek. Sapa? Arek wong. Kon aja kurang ajar kon. Iya. Kurang apa aku dadi bojomu? Iya wis. Aku wis sabar ngadepi kon. Dadak aku nang pasar kon mlebokno wong wedok nek. Iya, dilebokno dhewe. Iki apa saiki bukti nyata? Wong aku gak melu lebokno kok arek dhewe sing Wong wedok nek gak mbok trimo gak ngarep mlebu nang omah. Iya. Kon aja kurang ajar kon. Apa sih sampean tukanan iku? Pamanmu lho nduk selingkuh. Selingkuh? Iya. Lah sampean ngerti kon? Bukti nyata. Pamanmu iku ya alergi susu. Lah kok nang meja ana susu. Lho, lah kok nduk kotang ki lho disengitno ndek mburi cek gak ro aku. Gak ya kurang ajar pamanmu. Wis tuwek gak ro tuweke. Kotang iki ta? Iya. Lho alah, iki lho kotangku. Apa? Kotangku. Iki kotangmu. Iya. Berarti kok selingkuh ambek pamanmu. Lah, aja kurang
Sekar. Saya nyuwun teledong. Bojomu gegerani lho. Sik ditonton nih, ditonton. Iku dadak gendangan ambek paman kurang ajar, Pak. Terima aku tak, aku ya gak terima aku tak. Terima aku ya gak terima. Jangan guyon. Guyon apane? Inilah Bang. Iki lho. Bojomu gegeri masalah ya apa sih ning ditonton. Diatur. Pak tinggal pasar cak iki. Dadak rene ponakane. Lho lah kok cak kotange kari. Gak kurang ajar cak ngene iku cak. Lho, aku diarani koyo ngono ya aku gak terima, Cak. Mas, aku diarani koyo ngono ya apa ngono iku, Cak? Aja nek keprian cak. Ono koncone ampek ngene kok, Cok. Sik ta, iku ya apa kotange kari? Lho, ngene lho, Cak. Ngene lho, sampean rungokno ya. Sampean rungokno kupinge ya. Ya tak rungokno. Rungokno sing temen buka. Ya tak rungokno. Apa kok? Lah iya, bukan kupingmu ngono Cak krungu. Mas ya sampean bebekku. Apa ae? Ngene lho, Cak. Aku ku mang dolen rene. Aku lak suwe sih gak dolen ame pamanku. Lho, iki sapa sih ning? Iki ponakanku lho Cak Frida Cak. Lho kan mereka biyen, Nduk. Iya, Cak. Masalah kon ben tau gelek tak dusi, Nduk. Kon saiki njaluk didusi meneh. Beke Wis gede kok dusi sih. iya kon tuku kotang. Aku ku mang dolen rene. Ana paman tok, bebekku nang pasar. Iya. Aku ku mang mari blonjo kok nang mbokku kotang. Lah kotange kari nang kene. Lah kok aku dikira gendaan karo paman, tak ajar ngono. Iku mah kotange mbokmu. Iya, Lah kon gak ngomong ket mangan. Lah ya apa lah ngomong sampe Wes kene aku emosi aku kanca. Lah apa sih mbokmu wis tuwek kok tukokno kotang. Wis kaya gendera mbokmu. Lah makane itu dikutangi, Cak. Wis iki kabeh salah tampa salah paham. Dadi iku mang bener-bener nukokno kotang kanggo mbokmu. Ya. Wis ngene-ngene. Ya apa sih? Wong talun sudo kene wong iku rukun-rukun. Aja dikei contoh kaya ngene iki. Geger titik, masalah titik geger. Rumah tangga wong kene iku rumah tangga sing sak. Gila ya. Ayo dicontoh. Ini. Timbangane turu sore-sore. Ayo nang talun sudo. Dekat bumi. Hibulane teater konvensional. Ojo karya baru Mojokerto Jawa Timur.